Wilujeng dalu Mas Haji Sangkirun. Wilujeng dalu Mbak Cange. Sembah nuwun kepareng minangkani uripun Pak Haji Darno panjenengan CS pareng rawuh ing dalu menika Mas Kirun. Iye kula ingkang kedah matur nuwun dumateng Mbah Darno sakeluarga. Kok ngertos dipun paringi sangu lebaran. Kok ngeten geno ngincipi duit tahu. Lah nggih. Barokallah. Niku harto halal kok Mas Kirun? Nggih. Bidar yen daginge ngeti. Nggih, harto nu harto saking tahu niku gurihe ya kaya tahu kaya tempe. Inggih. Nuwun sewu Bu Cange. Inggih. Ngrembak babakan mudik panjenengan sampun jelasaken jlentreh Mbak Limbuk. Inggih. Bilih mudik menika sampun dados tradisi. Inggih. Negari monco mboten wonten mudik. Ngaten nggih Mas. Napa melih Amerika, napa melih selain negari Indonesia, selain negari wong Jawa, negara-negara liyanipun mboten wonten mudik niku mboten wonten. Oh, ngaten nggih. Awit mboten wonten kaitanipun kalian budaya. Nah, nek wong Jawa niku ora sungkem ten boke ten bae rasane uripe kurang. Ngaten nggih. Mila kanthi sungkemipun dumateng tiyang sepuh, dumateng mbah-mbahipun nyekar siaroh kubur sedayanipun titikanipun menika ingkang badhe mlebet wonten swarga awit biru waliden. Tur mboten badhe mlarat. Lah nggih. Wong mudik menika silaturahmi dawuhipun Allah taala, dawuhipun Kanjeng Rasul, wong kuwi sing gelem silaturahmi tambah-tambah rezekine, tambah-tambah umure. Dados nek wong mudik niku wis mesti arep sugih, tur mesti dawa umure. Alhamdulillah. Jamaah. Aduh. Kok meneng iki turu apa melek? Nuwun sewu Bu Cange. Niku pun kunci. Apiantun Tirtamaya napa melih Mbah Darno sampun sampun mangertos kuncine rejeki kok. Inggih. Kuncine sugih niku nggih silaturahmi, kuncine seger waras niku sedekah, kuncine panjang umur niku biru waliden. Niki pun dipekan cepeng kalian Mbah Darno kali piantun Tirtamaya persatuan tahu ingkang wonten Jakarta. Inggih. Milanipun dele mundak ya guyu ae ora mikir. Inggih. Dele mundak ra masalah, sing penting barange ana. Mila niku piantun-piantun ingkang wonten Jakarta kula mboten mireng kok. Wong Tirtamaya Mbah Darno sakeluarga bingungi perkara dele mboten enten. Ra dele mundak ya tahune diundakne rak rampung. Nah ora ukurane dicilikne rak wis rampung. Tur konsumen mboten badhe nesu. Konsumen ora arte kok iki kok delene anu tahune malih cilik mboten nesu. Kula niku bojo kula niku tahune cilik ya karepmu, gedhe karepmu. Pokoke tahune tasik kenek kula goreng ngoten mawon wis. Mboten kula gagas niku. Wilanipun piantun mriki alhamdulillah. Sedoyo kanthi mudik kanthi silaturahmi panjang umur. Amin. Murah rezeki. Amin. Alhamdulillah. Jamaah. Meniku. Milanipun tahu-tahu tempe. Tahu-tahu tempe. Asale mung saka dele. Nadyan barang sepele. Dek mben mumet sirae mergo barange digoleki ora enak ae mergane saya mundak ae ora mikir sing penting ana delene ya tahune iki mau. Alhamdulillah kula meri ayane piantun mriki ya teko kok mobil iso kaya ngoten nggih ngadeg-ngadeg. Panjenengan nak rawuh ra didalu. Nggih. Kula jam 4 tuh blebere mobil darah mriki niki
B. Apik kabeh. Dene kanca-kancaku pengrawit ndek montor sitok mundur mlakune. Ya, duh jan mobil niku wah pun. Niki menten ciri khas mriki bucange. Menapa? Menya nek ten pinggir margi niku. Nek pengen mercon mriki mboten bledos. Mercon niku mriki rak disumpet swastor nek ten gene di mriki mboten sah nyumet mercon niku wis kaya mercon. Napa niku? Sambel gendar niku bayo. Dilebokne ilat jan kon jeblok nika ten ten cangkem jan nyonyor tenan niku. Sambel gendar. Nggih, bingune ku ciut buaku le sak monten kathahe lho kok kuat-kuat men wetenge aku. Jan kaya mercon nika sambelin pedese. Alhamdulillah. Ini jenenge anu gendar bledek. Gendar bledek nggih niku. Kenek napa kok mbadarno wayangan mboten wigih lan mboten mawang. Ragate pira ditutup mbadarno sak keluarga cobi. Asmane niku mawon wis kanipun pinangka pratandha nek ora arep mlarat mbadarno. Asma Kinarya Japa. Nggih, dar iki ora mudarno tetep ana ta terus. Ora bakal mudar rezekine tetep ana rezekine. Alhamdulillah. Wonge ra sepira dhuwit kok akeh aku gumun aku. Mbah Darno alhamdulillah. Mila mboten muspra nggenipun dados dwija lajeng nyuwun pensiun dini. Dadi guru napa iso nanggap wayang angel no. Malah pengusaha Mbah Darno dadi guru. Lah sen sakniki nggih pun dados guru ten Jakarta kok. Inggih. Lah guru ngulang gawe tahu sak menten katahe niku ra. Lah nggih cobi ta. Nggih, pensiun. Nguripi pirang nyawa sing nyambut gawe niku cobi. Alhamdulillah, aku meri kula, meri tenan. Nggih. Apa kula nggih pensiun dadi pelawak mawonan tahu kira-kira. Lah pensiunan guru pedini kok iso ndamel pengusaha tahu sing sukses. Lah nggih. Dagelan pensiun dadi pengusaha tahu nyitake sing angel niku keto. Nyitake sing angel niku. Nggih alhamdulillah Mbah Darno murah rezeki panjang umur, Mbah. Mending ngaten Mas Dik, Mas Kirun. Nggih. Dipun wastani teteken tekun nyatane tekan Mbah Darno menika. Nggih, nggih. Sampun ningali sak mangke. Nah. Di pesan jam rekasane dhisik. Rekasane kaya ngono sakniki nampun nami buah. Nggih, jaman babat-babat dhisik nggih ta. Alhamdulillah. Mboten bener Raden Bratasena babat ana marta. Amin. Rekasane wis di aturke mula Gusti ngijabahi. Amin. Tahune iso laris. Amin. Sakniki mudik kabeh halal bihalal. Nggih. Salam-salaman. Nggih. Nglebur dosa minal aidin wal faizin. Nggih. Pun poso sak wulan sutuh mugi-mugi sedaya sing rawuh posonipun dipun tampi Allah Taala pinangka ngamal ibadah Allahumma. Amin. Ora bakal sah posone yen urung bodho bayar zakat. Monggo Mbah Darno sak keluarga lek bayar zakat luweh-luweh. Nggih. Malah kunci rezeki alhamdulillah. Nggih. Sampun bayar zakat bar salat Id ora bakal jangkep ngibadahe yen ora bodho mlebur dosa karo sedulure. Mlebur dosa karo sing rumangsa. Napa nggadah lepat kalih tiang sanes. Inggi. Sing rumangsa bener ya ndang weni pangapura awit Allah Taala mboten nampi tobatipun, mboten badhe maringi pangapura dumateng titahipun, menawi titah menika dereng lebur dosa maringi pangapura sapadaning urip. Alhamdulillah. Amin. Nek ten gen kula lebaran niku Jawa Timur ditengeri suguhane kupat kalih lontong. Kupat kali lontong. Nek werdine niku Mas Kirun. Wonten, wonten mriki nek bodo kecil mbok milih. Nggih. Pas kecilan wonten kupat kali lontong. Kupat menika nuwun sewu bucange. Nggih. Dipun buntel kalian ronipun klopo ingkang muda. Dipun wastani janur, jan ki jan monur ki cahaya. Dados janmo ingkang mawa cahya bercahaya yang sudah mendapat kemenangan kembali ke fitrah kembali Idul Fitri. Janur janki janmo nur cahya. Kupat menika bentukipun metutuk, nek lontong bentukipun dawa.
niku napa karepe niku mbah-mbah biyen sampun ngemaringi sasmita kupat ki wateke wong wedok lontong ki wateke wong lanang bentuke nggih ngoten niku mengke nek ku lontong digawe bunder nggih ora matuk kupat digawe napa lonjong ya ora matuk kupat niku lontong niku bentuke wong lanang sane pane sasmitane ngono wong lanang ki enake ya ngono ki ndlujur kaya ngono kuwi enake nek lontong ki dimaem ki nek diunceki ora oleh utuhan niku kebersihan wong lanang kok gak diunceki wong wedok ya ora sedep artisipun nek dadi wong lanang ya gelem terus anu supit ngoten dadi diunceki sik lontong ora kena dimangan sak godhonge wong lanang dipangan ya kena ning ya kudu disupit sik diunceki sik niku mbah-mbah riyen ngoten lontong niku olone kotong lontong olone kotong sakwise nglebur dosa wis ora ndi dosa karo dulure karo tangga teparune olone kotong karek bersih atine kembali ke suci kupat bentuke wong wedok metutuk bentuke iki ngoten enake nek dibelah tengah sigar brak mak pelowak ngoten niku nggih niku kupat niku wong wedok kupat niku ngaku lepat bendang olone kotong mbah-mbah riyen nek gawe sanepan cocok ora karepmu ki ya tak karang ae dadi nggih tak atik gathuk Mas Kirun lho tak atik gathuk panjenengan iki kupat ngaku lepat leres lebaran iki lek kula nglebur dosa kalih bojo kula ya ampun pripun pun wis ora enek wong nges ternyuh bojo kula wong kula niku rumangsa dosa bojo kula nggih dosa mulih ing masjid salat Id nglirik kula Mas aku arep njaluk sepura kamar ae aku kula jaten kamar ben nges lah nang kene ora Mas nang kamar aku arep ngrembug wigati kamar pun mlebet kamar kunci nene Mas terus kalau nepe kula lungguh prok wonten amben ngoten bojo kula mara Mas pira-pira luput kuwat nyuwun pangapura suwene aku dadi bojomu kaya mangkene lah kok kula mak diet ten dodol krasa krasa aku dhewe tau salah kula gitu ndoprok genti iya dek aku ya njaluk pangapura awet aku dadi bojomu tau ndeleke dhuwit nang kuplok nang usus-usus barang lah kok bojo kula saya mblorot bojo kula tendoprok maprok aku Mas sing salah aku tau mau jaluki aku ora gelem aku tau mau suwuni aku ora iso ngladeni pangapurane ya Mas kula ya aku ya njaluk sepura dek aku ya wis golek liya. Saya mblorot padha ngaku dosane akhirnya padha ndlosore bocange. Aduh aku sepurane ya Mas ayo beruah. Anak-anak kula sing ten jaba, Pak iki kok suwi meneng jero nyapa. Ah ngoten niku. Nah, nikmati wong sak derenge ten mara tuwa sak derenge wong tuwa rak kalih bojo sik dipun contonaken kalih Kanjeng Nabi menika saurunge kowe njaluk sepura ning wong tuamu njaluk sepura ning mara tuamu njaluk sepura ning bojomu dhisik niki wah niku nek pun maknane dilebokne ten ati Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil ham. Wah, tenate iso mak nyes. Lego, mboten. Dados lebaran kali bojo kula ngampe setengah 10 siang nika. Keturon. Ora ngopo-ngopo.
Lah njuk ngapur kok nginep. Lah nggih, mugi-mugi sedaya wangsul wonten fitri, wangsul wonten fitrah. Amin. Saged kepanggih Ramadan ing taun ngajeng Allahumma. Amin. Bejo bejane wong urip sing ketemu wulan Ramadan kanggone sing nglakoni. Nggih. Insyaallah sedaya kepanggih wulan Ramadan taun ngajeng saged halal bihalal, saged nindakaken poso, nampi barokahipun Allah taala, nampi Lailatul Qadar Allahumma. Amin. Amin. Ngateko dagelan 750. Meniki. Oh nggih. Dimas Percil. Wilujeng dalu, Bu Cange. Nggih wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Mbah. Lho. Kang Riatin. Standar mawon. Lek ngomong kok sajake kaya ono su. Napa lak wani rene ae awakmu ora usah ning kono. Wis. Kowe ki nantang sapa? Ndak nomo wani ngruyuk iki lho wong aku ning kene lho jajal wani apa ora mara rene. Sapa? Kae lho. Titen ono kowe lak ngono neh. Sapa kuwi lho tawon. Oh alah. Wong edan tawon kok ditantang. Lah mosok wani ning ngruyuk siji-siji gak wani. Jagelan lawas. Gelan riyen ngoten metu jedul oh nek wani rene aja ngruyuk sak kancamu. Nek wani pojet padha karo jen sapa tawon. Lah tawon nek sing metu ngene iki. Sing pripun? Aja ning kono le, rumangsamu kaya lanang-lanang kok. Maju nek wani. Kowe teko. Sapa? Sapa? Jek golek. Musuh kok sik golek sampean niku pripun? Ngono ki. Ning enten lho Bu Cangik. Inggih. Nek wong niku ngandalkan hanya fisik. Salaman ki mung fisik ning mboten ati. Napa? Sing diarani silaturahmi ki aja mung secara simbolis, wis salaman ki wis. Sing penting atine. Sambung tresnane, sambung rasane. Gunane apa salaman bar kuwi padune? Ya enggak boleh. Nek ngandalkan fisik ora iso gathuk wong urip. Kok iso fisik kok iso ora gathuk. Salaman nek mung ngandalkan fisik salaman tok ngebur dosa apa iso petuk. Ayo wong Solo karo wong Jawa Barat. Bandung karo wong Solo karo wong Bandung iki apa salaman tau petuk nek mung ngandalkan fisik. Contone napa? Nek wong Solo budayane wong Jawa Timur Jawa Tengah. Nggih. Salaman sik lagi diambung. Solo nek Jawa Barat diambung sik lagi salaman. Apa iso petuk? Pokoke aku wong Jawa Barat sampean wong Solo. Wilujeng. Wilujeng. Nggih. Nggih. Lah aku diambung sik. Aku diambung sik. Lagek salaman. Lagek salaman. Lah aku salaman sik lagek tak ambung. Ayo. Apa iso petuk? Ayo. Ora petuk. Iya gitu lah ayo. Gak kaya kitiran bakul Dawet kae. Iya. Kaya belajar negara petruk-petrukan kae lho. Gak petuk, Pak. Nggih to, nek mung ngandalkan fisik ora iso gathuk. Wong. Lah sing penting atine niku. Sing penting atine. Kula niku posone gelo jantenan karo bojo. Nyapa. Nuwun sewu. Apa? Ning omah iki karepku poso-poso nek ora enek tanggapan to, Pak. Nyeper bakul kayu. Isin aja nih. Nyeper bakul kayu niku lho. Ora tanggapan. Ora tanggapan sakulan nyeper golek kayu tak dekek. Golek obyekan. Obyekan golek kayu kekne mebel kayu ageng-ageng ngoten lho. Heeh. Saman nak magrib-magrib ki nggawa trek aku nyewa treke kancaku. Cerke to anggir gedhu tak sewa. To nyilih treke ge apa to Cil? Ge ngusungi kayu. Oh saiki bakul kayu to? Heeh aku. Terus agek mlaku, Pak. Kayu biasa lak momote lak speres. Tak munjungi sampean yo roh dewi. Dhuwurne. Duk tak dhuwurne anakku lak akeh. Ki engko lak peres, ceper aku teko ndi? Nek rada akeh mesti anakku iso mangan. Badiku kondi. Lah nggih, ngoten. Rada dhuwur. Alah agek mlaku 200 meter. RW Malangkrik. Heh, sapa kuwi? Mudun. Mudun aku alon-alon. Napa, Pak? Walah, Cil, Cil kowe iki piye to karepmu? Walah, Pak, sampean gak mesakne sampean roh dewi anakku akeh. Yo nek anake polane to. Duwe anak iki aja akeh-akeh. Delon, darane rusak iki lho. Lho, jerene ngono. Polane tak lewati lho jerene. Dalan ngene aku iki jene rusake perkara aku nggawa kayu iki wae. Lho. Delon, aja duwe anak akeh-akeh delon lho, dalane rusak. Lho. Mari ngono kula mlaku melih. Sik ta sik. Sik ta sik. Omonganmu ki ra penak lho. Lho, lha iya.
Aku ki RW. Kowe ki kolak. Kowe ki tuku kayu. Tuku kayu. Timbang peres kayumu mok kayu. Tak kei. RW nggonmu metu. Metu. Cil, cil. Kowe ki jane kocok apa piye? Heeh. Lah napa to Pak Dik, Pak RW aku. Lah kowe ngawur aku lho delon. Muatamu ki. Muatamu ora ukuran kakean delon. Goro-goro anakmu akeh lho. Dalane rusak jarene ngono. Mari ngono mlaku neh. Sekilo, oleh sekilo. Iya. Alah dongkolane lurah iki ngendhek neh. Piye? Heh, ayo, dipercil iki mesti. Walah Pak, sampean gak mesakne anakku akeh lho tak tak luwi karepku ben iso mangan anakku. Polane to. Duwe anak aja akeh, dalane rusak lho ngomong ngono. Iya. Agek teko omah iki bojoku ndelok TV ning kamar. Gak wani moro wah aku, Pak. Ya, Mbok. Eling ngomone RW karo lurah. Apa? Mbok ngomong apa dek, Mas? Wow, iki ki dalane kampung kok iso teko kono. Iki kelingan aku wis gak wis aku ngono. Sing penting ki minnal aidin wal faizin. Wal faizin. Poso nutup kowe mesti. Lah alah aku sadurunge poso wis poso kok. Lah kok iso? Sadurunge bulan Ramadan iki aku wis poso sik. Lah kok iso? Lah sing dipangan ra enek. Ora poso piye? Ya usaha koyo Mbah Darno. Usaha. Sik kalah karo ibu PKK nggih niku. Lho lho, masa kalah dengan menggemparkan dunia. Piye, Mbah Darno pengusaha tahu. Tahu, ibu PKK gen aku ya pengusaha tahu ki dadekne sitok dilumpukne dadi siji wae. Piye? Dengenane nggih tahu ki sampe mlebu koran iki tahu gedine sak lapangan. Omonganmu. Diomongi. Apa enek tahu kok sak lapangan? Enek marane Banyuwangi. Guwedine sak lapangan guwedi tahune. Alah omong apa? Lho, ancane yo. Lah wong Sukoharjo gawe wajan sak alun-alun. Wajan? Anggo goreng tahu sing sak lapangan ki mau. Kuwi blong-blongane rak ngono to kan? Iya, iya, lah dagelane mesti ngeblonge ngono. Mari ngono terus mesti enek ngene iki. Piye? Ning gembar neh. Apa? Dagelan sitoke muni ngene. Ning gembar neh. Apa? Wah, ndek ngenane nek wong lairke enek bayi icangkeme sak lawang biasae. Nggon kuwi pertanian maju. Terus gedang sak kentongan sak kentongan kae. Ha. Paling ku sing mangan bayekku paling. Ora tak goreng dhewe sak alun-alun kuwi kok. Rasa nganggo cangkeme anakmu. Mboten namung kula kali percil. Kali sinten malih. Ingkang timbali Mbah Daro bintang panggung JTV Surabaya. Heeh. Kadhe panggung KDI 2005. Nah, kelawasan. Bintang KDI 2010 1986 malah ketuwen bintang KDI ini kan iya mbak monggo dibuat dalakan monggo palang kekek mas monggo mas minggir mas minggir mas monggo paringin balan mas anu mas ngarep dikepiuri dulu paringin mergi mas ngidul ngidul ngalor ngalor ya iyo iya iyo walang kakek walang ekat walang kakek dosung walang kakek dosung lalalalalala Tirtomoyo. Ah. Wis cethuk citakan tahu. Lele dumbo gajah mungkur metu. Aku mau matur Bu Cangik ta, Cil. Pripun? Kupat karo lontong. Kupat karo lontong.
Nek lontong kuwi sanepane wong lanang, nek kupat kuwi wong sanepane wong wedok. Lah iki kupat apa lontong yo, Cil? Nek iki ketoke gori, Cil. Nek iki genah mercon nek iki. Nek ra gori ya bayeh. Bayeh. Yo ngalem. Ngono kok leren ngene nyapa? Mbok ndang ngene ae. Lijing dalu Bu Cangi. Inggih lijing dalu jeng. Biasane rak mung ngene. Heeh. Nek awake cukup lijing Pak Anom. Nek dhek piye, Mang? Iso ngene. Jentit to. Ngene. Lah, kuwi asline Jepang. Lho kok Jepang? Mulane rupane kaya rumput Jepang to, Cahu. Iki radi majeng Bu, sing nyotinge langsung pindah lho. Kiri-kiri. Mau sing nyoting iki nang etan bareng iki metu langsung pindah rene. Ya lagek iki dheke nyoting demit ya lagek iki. Aja nesu. Aja nesu. Aja. Iki lebaran lho, lebaran. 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 Mas Kirun. Dun. Yen lumrahi buburan ora dadi putih yen buburan. Nggih. Iki malah kelawu. Kelawu. Niki mboten klawu niku nrat rupane ngoten bar diantem tiyang kok. Nggih niki. Ya halal bihalal. Aja wong wedak ya sponsor TV ya. Apa? Bedak pon wajah hitam jadi putih. Agak ora putih. Lah niki ora pon kok. Lah napa? Kliwon. Jane wedak kok pasar. Halal bihalal karo bucange. Nggih sepinten agenge kadang kula bucange ngono. Piye ta kowe iki? Piye ta ke anak e? Bucange, bucange. Rapal. Minalaidin wal faizin. Minalaidin. Sepinten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Sepinten agenge gadahan kula. Ancane gedhin awak. Pekok. Bucange inggi minal aijin wal faijin inggi sinten kalepatan kula nyuwun gunging pangapunten inggi dalah sami-sami nggih kula semanten ugi nggih jeng nggih kalepat penyun pangapunten dhateng panjenengan nggih jeng nek sampean mboten gadah lepat sing gadah lepat niku kula niki sastu ya kok terus dlosor-dlosor nek kita iki ya dlosor-dlosor langsung didaki Pak Anom nggih ndarai batang nyek ya inggih sami-sami bujange inggih lek lepangaken asmanipun sinten jeng inggih kula Endang Kulino Dimangsa apik men jenenge ing mangsa sinten nggih ingkang kersa apa ngatasi ane pas mendem heh Tirtamaya ora enak wong mendem tenan wong kene wong apik-apik kok kaya kowe ae nggih kula niku biyeh-biyeh tripun iya enten bayang enten iki sing mirsani inggih kuatah enten sing mendem ya akeh mendem budaya apa apa nggih mendem apa sikile kaya godhokan kupat mosok godhokan kupat iso bededing kaya ngono kuwi mosok wong drijine kaya ngene kok iso godhokan kupat nyenyek karo wong wedok sepatu futsal iki sepatu futsal jempolane iku lho jempolane sikile dikitak ireng obar kena linggis mayare iso Mas matur Mbah Haji Darno Mbah Darno matur nuwun Mbah Darno kali ibu peparingipun nanggenipun nimbali kula sarombongan matur nuwun wis diparingi to urung iki lah kok matur nuwun. Wis matur nuwun. Engko gek lali iku. Ora mungkin kok. Mbak Darno mbak pilih wonten anu mbak apa ki lowongan gawean. Nggih, nggih, nggih. Menika tenaganipun sae sanget lho, Mbak. Nggih, nggih. Menika ten atas. Jakarta kan ngusungin tek ngoten wah. Urun iki. Ampas tahu niki nek mboten nek kira-kira turah dipakake niki niki doyan bang. Kersane lemu. Nggih, pengen kula niki babi ya, Mbak Darno. Rasa aja nesu Kang Mur. Oh, kene bakane ampas lho. Iya, ya ora rasa nesu. Lho, matur Mbak nembah nuwun lho Mbah Darno. Mbah Darno matur nuwun sanget. Piye? Arep dijak ning Jakarta kowe. Ngopo lho Mas? Wis ta sowan Mbah Darno ning Jakarta kanggo kowe. Ya opo lho? Ora iso. Ya kowe malah ngusungi ampas tahu kowe mau lho. Dene maksudnya
ora entek kok dikon mangan aku kuwi ya bangetan. Apa aku ya babi napa piye ya. Langitmu ku ya vitamin kok nggo rabuk. Oh iya ya. Ngono, matur nuwun Mbah Darno. Matur nuwun Mbah Darno. Kalian warga mriki sedaya. Warga Tirtamaya sedaya. Waduh Tirtamaya kusumane. Tirtamaya kusumane ati. Nggih matur nuwun. Arep nembang apa matur bucange? Aku iki karek manut to Mas. Ingkang klasik menapa ingkang rekreasi ya iso. Kreasi, kre. Apa? Kreasi. Wis saiki dile ya. Sapa to sing ngelih mur-mur? Ora murtono. Sindhen iki matan. Tak diacok tenan niku. Lha wong sandhang ngene kok mur iki lho. Iso murtono iso. Jenenge tak leh murtono. Ngawur ae. Iki matane apa pasangan to, Cil? Napa to, Pak? Modele kaya arep coplok nang mripate. Napa nggih? Mripate kaya arep coplok. Oh, lha wong genah kei pecahan beling. Oh, jan wong lanang desit ora ngertian. Iki esidu. Iki ben kita manis ngono. Iya. Arep umur. Apa? Badhe nembang napa? Monggo. Monggo. Ngersake menapa? Menapa ingkang klasik kados dene Srundeng Grosong ajeng Srundeng Gosong, Srundeng Gosong menapa Gambir Sawit, menapa Unang-unang, menapa Elo-elo Kayu Bleber, menapa Gugur Bahu. Kleru sana niku. Sanes kukur ning cucur-cucur bau, niku gending petalon. Kok kukur, cucur bau, kukur bau. Wis tuwek pekok. Catetane lho Mas, Trocoan Banyudan. Oh, wong ngomong ya bucange karo aku wis matur, mugi-mugi sedaya kepanggih Ramadan ing taun ngajeng. Lah kowe pengen petuk ora? Ya kepengin to. Kaya nutuk. Lho iki poso ya aku ora model kok. Alhamdulillah. Poso ki aja mok pamerke iki urusane pribadimu karo Allah Allah Taala. Ning tenan iki sing tak kandhani mung wong loro iki tok. Apa? Poso ki ora modal aku. Poso ki? Iya, ora modal blas. Ora blas. Nutuk no kowe. Sing mas apa? Tapuk ae lambene. Iki jane kok. Lah ora modal kok. Lho poso ora kok modal iki piye to? Oh, semprul iki. Men. Ngono kok ndek nge SMS aku teko. Bodohnya kapan apa seorang itu kok bodoh rumah saya ben kita kaya wong rumah saku bucange inggi poso-poso nikmate iki nek pas magrib nggih bar toto-toto tinggu buka es cemepak nggih setengah 6 manut wilayahe wilayahe Allahu akbar Allahu akbar buka ya toh dibatalke banyu putih salat magrib ya toh lagi mam bar kuwi salat isya tarawih tadarus nikmatin mleh setengah 3 sing nang masjid sing nang dalan sahur tek tek tuk tuk sahur murah iki lho sahur cil sahur kilo sing puk ngono gotomu mrucut tek tek sahur tek imsak oh alah imsak kuwi stop imsak kuwi ora oleh mangan stop. Oh, samari dia bujuku yang jaluk. Aku dah tak keramas barang mau berarti. Tiga keramas saya harus imsak aku. Tak boleh. Imsak itu tak boleh makan, tak boleh minum. Imsak. Yo, nadyan to turune wong poso king ibadah. Awan nyambut gawe rutin. Setengah 6 sore. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Buka, membatalkan puasa. Buka.
buka, maem, sholat isya, taraweh, tadarus, bubuk, setengah telu, ting telu, cek cek telu, cek cek telu, sahur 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 imsak imsak wis ora oleh sahur. Aku kecek nyapo kok ya turuneh lho ngopo ngono lho. Jane aku krungu sahur pertama mah aku semelek lho kae. Lah nyapo kowe kok turuneh to. Imsak wis ora oleh maem, gak oleh mimik, gak oleh maem. Awak tiba semangat. Lah wis imsak lho Mas. Imsak mboten saged no. Imsak langsung nyambut gawe apa enake ngibadah setengah 6 maghrib. Allahu akbar, Allahu akbar. Buka buka salat isya, salat maghrib, trungku salat isya, taraweh, tadarus, bubu setengah 3 tok ting tok tak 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 sahur sahur imsak imsak prabosa imsak imsak prabosa imsak ora basa ya nyapa aku emak kok enak ngalor ngidul ngempit lontok kok M ni prei. Imsak. Ora basa. Imsak. Lah ya to. Poso ora wajib kok an kalau wajib kok dibetke wajike ya. Lah iya. Imsak. Imsak karmu ora karmu kok. Kancane poso. Ben, aku ora. Kapan aku mangan? Malah kaya wong kaliren. Kok lo imsak ora oleh. Banyolan kok kancane kadung mangap ora maksido. Mangap ora sido. Kapan sidone? Oh, ya ora basa. Batal kowe. Batal lho kowe. Batal ya ban. Songgonen dhewe dosane. Ya ban tak songgo-songgo dhewe. Kancane ya akeh. Oh. Kok sing ngentel. Wong sing ngengkel lae. Kae. Kajane sapa teh akeh. Slamet Samino iki ya poso. Kuwi tak takon ya koma jare ya poso. Bisa anu ya. Malah golek bolo. Wong urip kok wong uripmu iki piro? Pisan. Lah ya poso kok bola-balik nyapa? Poso yo pisan ngono dhek ya. Wong edan wong yo ora agama ya ndelalah. Aku wajib kok tetak. Wajib ya ben ora ya ben. Masa Banyolan kok kancane semangat ngene kok imsak. Jadi mangap berarti mlo imsak. Yuh, yuh. Wetengku nganti kerucuk-rucuk ya mau. Aku kabeh padha mangan karo aku kok imsak terus ae. Alhamdulillah, monggo. Ngombe-ngombe ngesak nih. Tahu-tahu sereten iki ditu panganan. Apa? Sereten rumangsaku nek makem apa sereten ora. Wong sereten kok kleleken untune dhewe wae nek. Ku ngono. Imsa. Sing bolong iki kene iki rene. Bolong iki rene lho kok malahku. Wong genah wong ngerti nek sing bolong ki iki. Iki iki leh ngelungne ya ngene. Lah ya kok iso ngene iki bocah. Sing bolong iki sing kon ngelungke kok iso. Ditelok ta sing bolong iki endi? Imsa. Wis ora imsa iki jan. Ngapa imsa wis bar poso? Wis bodho mosok aja poso ae. Inggih Bu Tani. Mbok diulus e kaya. Kene iki lho. Kaya pitik mangan karet. Tiba ngersakaken menapa gending menapa wong kula menika nggih senajan pesinden nggih mboten kawon kalian ibu-ibu menika menapa gending imsak menika imsak tadi nyekar menapa kula nderek mawon bocong nggih
Pucung. Oh iya saya, saya. Ular kambang sih to. Heh? Ular kambang. Walah nek ular kambang ae gampang. Kanggone ular kambang, ular keket, ular jeruk. Lho, kanggo kasepuan. Oh iya. Dadi mak. Angkrik. Ora sik akeh iki lho sik. Justen to. To. Wis. Wong kuwi dudu banyu kok. Napa? Raine nyumber ta. Iki pancen sumur. Berarti maju Bu, monggo. Ular kambang. Mawi cakepan menapa cakepan pun. Nggih, cocak rawa menapa? Cocak rawa. Saket to? Ha nggih, jopi dipun anu. Niki mumpune kok bocah niki nate juara. Nggih. Juara. Lah sampe omong-omongke ngundak anu. Agustus juara lari cepat. Eh. Nyolong radine tanggane iki berku. Gara lari cepat pancen mlayu ke. Tapi itu orang nyolong radio malah dikeroyok karo hancip-hancip. Lah kok iso? Lah tak setel. Lah pas njalah malam Minggu to. Lah sing ngasto ya Pak Anom iki. Oh, setel wayangan. Nggih, Pak Anom Sutoro iki lho. Pak Anom Suroto. Sapa? Kok iso Anom Sutoro iki? Pak Anom Suroto. Sur iki aku Pak Anom Suroto iki. Lah kok. Suroto. Ya, delok. Alah lagi bar lahir batin ya aku ngene. Golek bedoso neh. Iku sok taun ngarep dilebur neh aku wis ngono. Nah aku wis ngono ae. Wong iblis ya kowe kuwi. Wong wis lebur ki ya lebar. No. Monggo kula aturaken ulur kambang sing cakepanipun cucarawa. Monggo. Ya ya. Ya lak nutut. Ya lak tutuk kok njaluk. Kok lak cita-citane golek desa neh. Oh dina iki tak anu wis halal bihalale ku dilebur sak taun ngarep neh. Ya nek nutuk. Heh, ya nutuk. Hah, ya momone ra dhuwe ya golek utangan tanggane to. Ini Pak Bis nutut. Monggo. Kuco pemelimpah. Ah. Ade gudi men larase. Cucukmu di gamelan apik kok ngene kok. Kowe karo gamelan iki larang gamelan iki. Kok iso lho? Lah gamelan iki dipikul, diseleh, didol, dinyang wong kok. Lah kowe dipikul sapa sudi nuku? Latange nggo apa kok? Lah kirung dipikul ora payu kok oleh dipikul kok. Ya yu ya. Mbah. Imsa. Mangge manggis kulempar mangga mangga ku dapat ku coba melamar gadis canda yang aku dapat tutaro jadi gamelannya yo anu menja bidone ibu-ibu ya mesti gamelan komplit aku kaya kotekan ini lho kanca-kanca pengrawit ngerti nek iki gambeli demit lu ngerti bapakmu bapakmu pengusaha tahu ya kok tahu rupamu kaya entek terima-terima no ya ora apa-apa banyak risikone wong ayu sing ngene iki sing ngomong sapa rupa kaya son Jamane den wong tu wara suaraku gerok lho. Ya nyapa kok gerok? Ya aku dhewe piye kan nganjuk ngene. Iya, nyek karo aku. Nganjuk tak kene. Aku ning nganjuke ora tak terusne ya. Lah terus takon terusne anakku. Salahe ra nggodah gelan yo. Suara nggodah gelan yo rada enteng. Lambemu cemetan bong tu wara pipa rawa wanci bengi prawane nangis nangis wae marko wedi marko
wedi karo manung. Ya. Manunge cocak rawa. Cocak rawa. Dawa buntute yen digoyang ser ser aduh bunake. Buntute sing akeh wulune yen digoyang ser ser aduh penake. Buntute sing akeh wulune yen digoyang ser ser tarik coy buntute wulune yen digoyang ser ser aduh penyakit buntute sing akeh wulune yen digoyang ser ser aduh penyakit buntute sing akeh wulune yen digoyang ser ser aduh penyakit. Ayo terus terus ayo terus pok. Salahin suwan kepala pundak lutut kaki lutut kaki kepala pundak lutut kaki lutut kepala pundak kaki kaki pundak kepala kepala gini kepala kepala gini kepala nanti kepala gini kepala kruro lho iki ya kepala lho nah tapi sih ngeringete ketoro gak tanggapan nyapa anu rambutnya enek rambutnya enek rambutnya berarti sepi tapi ngerti posok kono dilapisnya lho lapin di nah ini ku lapin ku posok putangannya si Rai sama tuh banyu nih wang lho iya kon ayo kowe mesti anu ora kecengar cengirnya ada ngopo ha iki sok inopo ini lho sok sok ya apa iki mesti anu iki nyapa ta iya tenan iki apa boh apa iki kecap apa iki ayo ndelok sapu tangan sak nggon-nggon. Ayo, nanti lapi. Nah, tigo. Sik, Mas. Sik. Nyapa? Kok aku kudu nyuntek ya to? Kembali. Balik lo goblok. Wah. Ah, nek ngene kaya brimob. Ah, saya adalah Komandan Klepon. Hah? Leton. Iya. Semua masuk dalam basiran. Barisan, barisan. Ba, ris, san, san. Barisan, basiran. Ba, ris, san, san. Basiran, barisan. Nah. Dengar. Nah, tinggo sing apik. Tinggo sing apik. Kaya punta dewa. Padhep ana bokong ketek. Ngincipi swantenipun para ibu-ibu waranggana. Nggih. Inggih menika wonten awake kang kula tampi. Monggo nggih. Saking Dwi Lestiyarini SMP Kalisius kelas 2 Tirtomoyo. Badhe atur Pak Sumbang lagu yang ing tawang ana lintang kalian Sri Huning. Mengucapkan selamat hari raya Idul Fitri. Semoga pengrajin tahu P2T2 Tirtomoyo di Jakarta sukses selalu. Amin. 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 Monggo Nduk Dwi Lestiyarini kloca siwanci tindak mriki badhe atur pasumbang nyekar. Ya Nduk Dwi Lestiyarini nang ngendi? Monggo metara mampir lokco. Monggo. Yeah.
menika bujange sampun inggih. Selamat malam Mbak Lis. Sugeng dalu bujange. Alhamdulillah sugeng dalu. Ngaturaken sugeng riyati, minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Matur sembah nuwun dawuh sami-sami. Piye Mbak Endang? Sampeyan karo bocah sing nang SMP cetha. Aku lho mari tuwek mbuh. Dan apa? Ya aku tuh ngerumang sana bisa mampu lemah sana. Iya, kalau ngerumang sana. Nah, genduk iki, genduk listrik ini, dua iki, 20 tahun ke depan. Wah hebat. 20 tahun, 25 kuncoro. Terus tuh. Jadi wong hebat. Rong puluh. Amin. Lagi rong puluh tahun pon. Alah pun bosok pun. Serah. Lagi telung ulang petang. Bosok malah enak dirah betone. Nongko pagi nongko Bobi yang kaya sowan Mbah Putri. Sungkem. Nggih. Ah niku eyang kok ngundung lawu tadi. Eh diguyu. Diguyu dinyek. Ya guyu wong rupane kok diesel lho. Ya pancen kaya dompeng lho. Arep nembang apa, Nduk? Yang ning tawang ana lintang nggih. Inji. Dipun bawani nggih, Nduk. Inji. Ah, elok temen. Ayo Mbah. Mbah itu lenggah. Mbah kong rono. Mbah kong piye to? Mbah kong matamu iki. Mbah to. Wong iki ngono. Iki ngono. Aku iki, Mbok. Nah, wedok Mbah Putri ditembangi ya, Nduk. Injih. Mbok menawa kanggo sangu ya. Menawa arep-arepe bak do ngarep. Nggih. Mbah monggo dipun tinting. Nah, semanten Nduk larasipun. Putune nembang. Iya ning tawang ana lintang uang bagus aku ngenteni marang miku ingang kosa tangis ing tiang
sembah nuwun sampun katur bawanipun, monggo langkamipun nduk penaturaken. Pemajar kendel nggih Pak Kirun. Wonten Irama sampun rumpun mapan nggih. Sampun mapan. Basik swanten nggih hebat pun wonten. Hebat dumateng titi laras lan nggih sampun pleng. Sampun pleng mboten cet anu kecer. Alhamdulillah. Terima kasih nggih Nduk keparing paring pasumbang nyening tawang mangki ing setunggal nggih. Goro-goro nggih. Matur suwun butangi. Nggih, tepuk tangan sekali lagi itu. Geduk di mesti hari ini. Di sak putuku. Nggih, sak putu. Sak buyute niki. Nggih. Panjenengan nak swidak kang sekawan. Nggih. Aku iki pira? Ngono. Pira kae. Bali wong klak lahire ra karuan kok. Lah iya. Lha aku lahir ra roh lho. Sudah 6, sudah 6. Dak 6 to nek basa Ndirana. Oh nggih, wong barane ya sore nek kabeh. Pun telas. Telas kan. Kalian badhe lahir nusul. Kedap malih. Surate ilang. Alamate wet-wet wong niku. Wet-wet nggih. Kali badhe matur kata ing kempun nangletaken niku wau. Menapa? Kula ndugi nanti cak bagio cak kolik di kula wonten pundi. Mbok pilih piantun mriki dereng pirsa nyadong duka lan nyuwunaken pangapuranipun kathah klapatanipun Pak Kolik Pak Bagio benan paringi pangapura Pak Kolik kapundhut rikala taun 2008 Pak Bagio kapundhut 2010 ngepasi poso terus kali-kalipun sampun ngrumiyini oh,
Nggih, pilihan dipun nyuwun. Jenenge kudune Mbak Endang ya wis lho kudune. Diaturi surate ilang kok. Nggih, anu mengke bareng ade jagat. Nggih, nggih. Menjing paling-paling ya garing. Mboten mati niki. Kaya tikus nika ruru karek mripate tok kelap-kelop ngoten. Kagem Ibu Limbuk ing panggung kangge sangu wangsul wonten ing Samarinda nyuwun jeneman Lur Kambang bojange matur nuwun. Saking kula Mas Harsito penggemar beratipun bojange. Oh nggih. Mas Kirun menika wonten tambahan presiden cacah wonten kalih. Kadang kula sepuh Ibu Suwarni sarjana pendidikan saking Kediri ing Wonogiri. Nggih. Setunggalipun menika Ibu Sugini saking Giri Marto. Amin. Kalih-kalih pun sampun wah digodhok ora empuk niku. Saestu niku sinden sing wis atos nika wis. Dasaripun inggih guru utawi dwija. Nggih, nggih, nggih. Monggo Bu Warni keparenga dipun caosaken jeneman Lur Kambang kala wau. Bu Warni saya sepuh kok saya mencorong katon saya sumunar. Nggih, tejane. Lah ngene iki saya tuwek kok saya ngenek-ngenek ki wong. Aku saya mlirek ya. Biyen aku ora lho ku jan ketok kaya piye. Sumeten neh wen ana lenga sumeten. Ben padang. Lampu apa piye kaya. Ah nggih, ngaturaken wilujeng dalu Mbak Cange. Inggih wilujeng dalu Bu. Ngaturaken Sugeng Riyadi. Inggih. Saya kalepatan nyuwun pangapunten, hambok pilih. Nggadahi lepat. Ugi Mas Sakirun. Jeng sak rombongan ugi ngaturaken minal aidin wal faizin. Nggih, semanten kula nggih. Sami-sami kula nggih nyuwun pamitan ngagung. Mugi-mugi Mbak Warni paringi panjang umur, murah rezeki. Amin ya rabbal alamin. Penyan dadi guru, kanca kula ni dadi bethara guru. Tambahi bethara. Tangane papat loro, apa dijupuki lho iki. Walah. Kok aku maling ngene to. Monggo jeneman Ulur Kambang pelek menapa slendro Bu Warni. Menika slendro ki mawon, Pak. Nggih slendro nggih. Monggo pun aturaken. Prabu Krahayu.
mung sak sesindenan nanging jebul ngaturi pemet nggih Mas Kirun. Eh nggih, lumantar kalih kalau nggih parikane ora butuh kae-kae butuh tentrem atine. Meneng nggih pancen leres kok nggih. Nggih, ora usah neko-neko butuhe sabar narimo aja pita. Jebul sedaya ulang reh lan pepeling. Brambang sak sen telu berjuang kudu bersatu brambang sak sen limo berjuang labuh negara ngepasi ranapa Idul Fitri kan ngepasi Agustusan nggih ulanipun Agustusan nyewu ngiras ngicing nggih nggih prihatin nggih sareng-sareng kamardikan kita tansah aku mandang wonten nusantara inggih NKRI harga mati inggih gandeng tak sasana Agustus mbok capi monggo ngaturaken lelagon perjuangan Mas Kirun monggo bucangi semangat 45 monggo ingkang nambur kersanipun Kang Putra Bayu iya ngaturaken monggo para kadang lelagon perjuangan untuk mengingat kemerdekaan kita monggo para kadang ingkang dipunrajakaken lelagon kemerdekaan kur ingkang giat monggo semangat Kira-kira lagu perjuangan menikah wau mawiringan gongso Mas Kirun gongso menikah kawat sampiran pangantikan penjenengan tinggi dipun damel keroncong oke dangdut monggo laras-larasan monggo semangat monggo menikah gamelan inji lan malih bucangi kita syukur wonten negari kita dipun jajah kalian bangsa monco 350 tahun merdeka nembe swidak 7 tahun inggi alhamdulillah Indonesia sampun ngaten makmuripun sampun kados makaten kahananipun dangu anikinipun jajah negaranu bangsa monco merdeka nembe swidak 7 tahun insyaallah merah putih tetap berkibar di Indonesiaku amin amin ya robbal alamin dene pundutan lelagon sanesipun dipun tampung manggen gara-gara nggih Mas Kirun mangke gara-gara tasik reok Ponorogo nggih caipongan jula-juli inggih sambel kemangi mengke niki Bu Endang niki mengke badhe cungkir walik pangkur jengkleng wonten mriki nggih mangke diketok sirae atraksi eh
Iku sing gedhe-gedhe ati to. Janjine ora ketok-ketokan gulul. Tasik badhe demonstrasi mengke pangkur jengleng kalian Mbak Warni. Monggo. Nggih, saestu. Kula dherekaken bucange, monggo. Nggih. Nduk. Apa, Mak? Aja lali pekaramane biyung ya, Nduk. Sinom parijata ya, nggih. Ngersaki suarane sapa, Yung? Cobi badhe jajal swantenipun Ibu Sugini saking Giri Marto menika nggih, Mas Kirun. Monggo pun aturaken, Bu. Sugini sinom parijata. Monggo.